Gas. Assalamualaikum kawan Mojokerto Misteri. Malam ini kita berada di Pesarean Manting, tepatnya di Dusun Manting, Desa Manting, Kecamatan Jatirejo, Kabupaten Mojokerto. Terdapat sebuah makam seorang ulama besar waliullah yang berasal dari negeri Arab. Beliau dimakamkan di sini karena menurut sebagian cerita, beliau mencari tempat yang mempunyai cahaya atau nur. Sehingga ada yang mengatakan makam di sini adalah makamnya Mbah Sinari atau Syekh Marzuki. Namun untuk lebih lengkapnya cerita tersebut sudah ditemani seorang juru kunci makam Syekh Marzuki. Assalamualaikum, Mbah. Mbah, menurut Mbah Sinari ini berasal dari mana, Mbah? Dari Arab, Yaman. Dari Yaman ya? Yeah. Lalu beliau bisa datang ke sini ini apa? Ini maksudnya mencari tempat. Mencari tempat ya? Mencari tempat waktu perang. Oh, waktu perang. Ya. Kan Mbah Sinari ini asal dulu nujumnya Raja Majapahit yang satu. Oh. Yang namanya Raden Wijaya Jayawardana. Itu. Sambil kita jalan aja, Mbah ya. Ya. Kita lihat lokasinya ya. Ayo. Kalau ini Mbah, bisa disebut Mbah Sinari ini gimana? Disebut Mbah Sinari ini nak. Nariko kini di alas, ya alas gede. Terus ono sing ngerui Sinari iki sing jenenge Mbah Sarno. Mbah Sarno ya. Mbah Sarno itu ya podo-podo golek panggonan kaya iki. Tapi manggone ono jenenge alas Watu Lumbung. Lah iku sing ngeruhno nak. Iya. Kok mbok kidul iku kok ben bengi ana sinar jajar loro. Akhire kene digoleki karo Mbah Sarno iku mang ana kene kepethuk kok mbok jero alas kok ana tumpukan batu ronggon. Nah, tumpukan batu iku mang dibongkar terus jerone makam. Lah, batu iku mang nak batu tapi rupa bata. Nah, zaman semono iku dadine botone iku teko watu. Sing kesebut Watu Gilang. Nggih. Lah, akhire jenenge Mbah Sarno iku mang wong alas gede. Terus kene iki dibabat karo Mbah Sarno digawe desa. Digawe desa dadi desa dijenengno Desa Manting. Wala asal-usule iku Mbah Sarno iku manggon ngolah-ngalih cocoke ana Watu Lumbung iki. Dadi dikrusno ambek awake sing bakat kemang desa kene dijenengno Desa Manting. Oh nggih, jenengan kan tadi mengatakan kalau Mbah Sinari ini berasal dari Arab nggih, Yaman.
Yaman di mana, Mbah? Kalau menurut cerita ini kok kerajaan Yaman. Oh, kerajaan Yaman. Arab Yaman. Kalau tujuannya ke sini, Mbah? Tujuannya ke sini kan waktu zaman semono kan dicek cara dicek resi kan. Iya, resi. Nah, Sinari ku nek pernah resi yang kelima. Oh, resi yang kelima. Resi Unggul Rencana. Oh, resi. Nah, zaman adeke Majapahit iku jarene ceritane digandringi para resi pitu kabeh nah. Gawe ngedekno Majapahit kan para resi. Nah, iku. Nah, cara rundingan tapi sing cocok nang pedomane iki ra mulane terus sing mbah iki ditasekno nuju Raja Majapahit. Resi nasihate Resi Unggul Kencana. Kalau unggul kan otomatis terangkat ya, Mbah. Kalau kencana itu apa sih, Mbah, mananya? Kayak kencana itu nek cara Jawane kan wong pinter lah. Orang pandai, orang cocok. Nah, ono kencanane. Nah, apa-apa pun mangkat. Jadi orang pintar yang unggul, yang utama ya. Resi ku kabeh kan pitu. Nggih. Resi Kangko Gading. Resi Tunggul Manik. Resi Barat Mojo. Resi Kakak Serut. Nah, sing nomor 5 iki jenenge Resi Unggul Rencana. Nah, sing Kakak Seto karo Kakak Semoro iku ana desa Mblimbing Sari, ana jenenge biyen dijenengi kuburan Jatipura. Nah, sing Tunggul Manik iku ana Sigaran. Segaran ya. Nah, sing Kangko Gading ana nggone Mojosari. Telu kabeh. Iku pageruk Kakak Serut, Barat Mojo iku ana kono. Kalau saya ya, Mbah, saya itu mendengar bahwa Mbah Sinari atau Syekh Marzuki ini kan berasal dari negeri Arab, ya. Desanya Desa Tirim, dan beliau pernah membuat pesantren di daerah Tirim Tampung ya, Mbah, sehingga melahirkan seorang ulama besar juga, seorang wali yang namanya Syekh Mahmud ya. Apa benar cerita-cerita itu, Mbah? Gini nak, waktu nyocokno iki ya. Sing jenenge Yai Mansur. Zaman Daresmo Surabaya. Yai Mas Mansur. Ngongkon Yai Muhajir. Padahal leluhurmu iki sing gurung ketemu kuwi Said Marzuki. Nggih. Golek ana sak ketemune. Nah, akhire goleki ketemu ana kene. Lah, ketemu ana kene iki ya takon sing nemu iki. Waktu itu masih rumput-rumput tinggi ya. Yalah nah, waktu takon nah, sing ditakoni ngene sing jenenge Mbah Sano critane ngene. Deloken aku nemu iko. Aku sing nemu, tapi neneke dulurmu ya cek kebenaran cara ketemu lah. Nah, tapi ono kene tak jenengno Mbah Sinari. Karena apa? Karena petu ruwe iku mang bersinar. Bersinar itu disebut Mbah Sinari. Dal kono jarene Sayyid Marzuki. Nah, Sayyid Marzuki iku duwe ponakan jenenge Sayyid Sulaiman. Sing medhek. Sing nomor 2 Sayyid Mahmud. Nah, sing nomor 3 Sayyid Arif sing ana segara. Iku nek turut-turutane tekan dari semua iku iki wong kono iku nek nyeluki Pakde. Berarti Syekh Mahmud itu bukan putranya nggih, Pak? Lho, Kak, ponakan ya, ponakan. Tapi nek nyeluki Pakde. Sekitar tahun berapa, Mbak? Kira-kira tahun. Zaman semono iku kan jenenge Yai Mansur, Yai Muhajir ku adep pesantren ana desa Tirim iki. Nggih. Ora iya. Mbah Mahmud iki ana kono. Lah. Nah, mulane sampai saiki cek nurunno. Yai Muhajir nurunno jenenge Mbah Kayun. Nggih. Ya tetep ana kene nak. Bener ini iku sing gawe nomu salah. Tapi Syekh Marzuki ini sendirian enggak ada anak istri ya? Oh, gak ono. Nah, ceritane kan pelarian iku gak ono gawa bojo. Nggih. Gawa kanca jenenge Mbah Wadat. Mbah Wadat itu yang mana? Mbah Wadat iki. Yang ini. Mbah Wadat iki koncone. Carane nek tentara itu dari kanca tunggal sak perjuangan. Nah, itu Mbah Wadat itu. Nggih. Terus ana sing gadingi cara ngono sing ndekengi telung etane maneh ana jenenge Bangku Barada. Bangku Barada itu yang mana, Mbak? Bangku Barada itu
makame ana alas Nogosari. Nogosari Pacet. Oh, Nogosari iki lho. Oh, Nogosari sini. Kene ana nah. Apa sih kok disebutno alas Nogosari? Lah, sadurunge mati ku kan wonge nandur pinggire ku kayu Nogosari. Nggih. Kaya ngene iki. Sing sebut alas sing diparani wong-wong ana dhuwur iku pating rasane. Cara biyen gawe topo. Nggih, nggih. Sing ana wite bremeng gedhe dadi wong-wong ku timbangane ada rono ya wis ngono. Kalau Mbahnya sendiri selama menjadi juru kunci makamnya Mbah Marzuki ini pernah punya pengalaman apa Mbah? Ya gak duwe pengalaman apa-apa. Mungkin karomahnya pernah terlihat Oh, atau ya mestilah kadang yo ngono nak. Kadang nek cara mrene kepingin anu ya kadang ya kaya geram, pedhok ketok. Tapi jare nek omongan biasa ka iso. oh, jadi seakan-akan terlihat. Mulane kadang ngono nek ya wong daya-daya. Pun mbah kula pun omong-omongan. Nah Itu tamu. Kalau Mbahnya sendiri, kalau Mbahnya tapi aku dhewe mercayakno gak ono. tidak ada ya. Cara omong-omongan kaya aku. Berarti itu bangsa Khorek ya? Nah, cara karek arwah lah. Nah, ini saya teko kan iku. Matur suwun Mbah. Iya nak. Punya Mbah. Kan Mojokerto Misteri. Setelah ini kita akan mengadakan uji nyali. Selanjutnya acara kita akan kita tutup dengan interaksi dengan makhluk gaib melalui mediumisasi. Ayo kita lihat dulu. Kawan Mojokerto Misteri, kita akan melakukan uji nyali di makam Mbah Sinari yang tepatnya ada di Dusun Manting, Kecamatan Jotirjo. Jadi kita akan meninggalkan peserta di sini, tapi juga ditemani oleh Mbah Sarnam yang akan membantu kita untuk melakukan eksekusi di tempat ini. Dengan Mas siapa, Mas? Fadlan. Mas Fadlan. Mas Fadlan, sudah siapkah Anda untuk melakukan uji nyali di tempat ini? Ya, sudah siap. Nanti apapun yang Anda rasakan, Anda lihat, Anda dengar, tolong disampaikan ke kamera. Di sebelah sana ada kamera kami, di sana juga. Kalau memang tidak kuat nanti bisa panggil kita atau dengan cara berteriak ya Mas ya. Saya bekali juga dengan satu buah handphone untuk melihat di sekitar Anda atau apapun yang Anda lihat ya. Ini nanti tinggal kita aktifkan nanti. Jadi kawan Mojokerto Misteri tetap saksikan bagaimana uji nyali ini berjalan dan ada apa saja. Mari kita mulai dan selamat beruji nyali. Monggo Mbak.
Aduh.